Jurek amsek aku. Iki yo jero jero lho, jero tak bongkar lho. Apa sih bongkar? Anu pisau lho.
kowe janggal tok. Tuku gone wong janggal-janggal. Ya gue nyambung tok. Vitamin. Tapi nak kanggo ni stila-stila. Iya kanggo. Karwan wong iku kan sekupute makane do suwi-suwi. Wis maine jam-jaman terus kok. Lanjute kuningane sore main sedino-sedino. Ora kirang karo wis. Tolong dino pisan lah tapi sedino. Sekali jalan sedino. Oh, jadi tolong dino. Mari gawe ditulis. Cok popo. Padahal jaman sudah sinar dari Pak Aji tapi bariku udah meletih. Tinggal sinar tak. Yo, teori. Lecara udah sinar kok kono. Terus sing-sing udah sinar udah gawe dewi. Lah tuku sing doa ajaran iku malah. Orang sing marahi. Ulo wae murah menawa yo ora ro. Mbak ning rego kene. Pelanggane kono jare ngarep ape. Jare Heri sendiri to. Iya. Kan yo. Masalahe kan iki. Masalahe kan iki. Yo men, oh yo sithik jare. Ngopi pirang ember menawa. Apa saya ember tok. Mbak Endang ini kono Tita lagi mas tepoh doni kono ini berarti jurusan apa ini? Perkantoran bo, akuntansi, yuk akuntansi mana yuk? Akuntansi apa itu? Kelorot terus dari